kunjung luhur kawibawan ngantos kalungka saking ing manca negari mila den wastani negara ingkang gemah repah garta tentrem daya uga raharja menapa wah kinarya tandha lamun negara iku reja para amung tani sami anggoning narakisma tegese wong tani ingkang sami ngolah lemah bumi sami den popok-popok sami rinapuk rabuk kacondongaken dening alirane tirta tani aja nganti ana kedaden sipate manungsa ingkang ngantos kekurangan sandang utawa pangan senadyan to ingon-ingono konan raja kaya bebek ayam lembu maeso wancing jam setengah inji sami magelar dating ing tanah pangono jam 6 sore melebet dating ing kandangi ketingal sewang-sewang napa malih bab kauntenane nang kuda kriya gundaki sangyang gereji pamatri jantak kulak bakula beting bakula roning pisan mari basane dodowo godhong sak suwek kayuning sak cuklek menawa ana ing negara giling wesi yo sampe sandang lawan pangan jakat anggone ngingoni sikep lawan rabine senadyan to babakulan saka ing liya praja menawa diaga kathah kauntungane boten kersa wangsul dating ing negarane sami beboyong sak anak kadang pramili sami to karo sedaya sami tindakan Keling wesi negari ana praceka Suradana rampat maning mawaga pramestine widodari ana katon gendang gendanging yayi wadon ana paraping pandhita samuning raja Sumber maringono anama gancang maringono jejun sinten to ingkang maos murben alam ing negari giling wesi wanang kajolakaken dene Sang Prabu Respada asma satunggaling nalendra ingkang berbudi bawa leksana ambeking angkara merta nindakna sarayita dharma hita sing semana papan kasutapan presudi dhateng ing reng tata krama senadyan to Sang Prabu tumindak adil nganut seranane wesi asak tanatos ambau kapine warga Sentana menawi gadah kelepatan tanpa wegah-wegih anggoning Amidana tur nindakna dana dendha sama beda
luhur Sang Prabu boten ngantos ngungkul-ngungkuli andhap boten atos kasora dene darma-darmane Sang Prabu asring maringi buka kawula ingkang kapinujon kaluwen maringi teken kawula ingkang kalunyon ngobori kawula ingkang kepetengan badhe bingah kawula ingkang sisah ngusadani kawula ingkang sakit mulyakno kawula ingkang pejah nanging pejah dereng wajine kapundhut dening Hyang Wasesa tunggal pramila sakadeng para mantri bupati para nayakani praja samiya ajrih asih marang panjenengane Sang Prabu boten ngemongaken wonten ing negari kemawon senadyan negara sabrang sumaya sumawita wonten ing ngarsa-ngarsane Srinata ngaturaken raja peni guru bakal guru dadi boten kinarya kangge gebak Gandawala perang nanging ngantaya keagungan utawi kautaman wonten bebasan ingkang tebih sami mantiyung ingkang celak sami maniyung-iyun sami aso abon glondhong pengarengan ya tatali ya renceki ya godhongi mandar yen perlu ya baloki suprandene lebeting yandos sedalu mangki sakal galih Bandrawirawan sakal tegesing peteng galih ati Bandramendung Wirawan sasi kadodene sasi ingkang kaleban mendung katingal ira biar padha biar peteng Yasira Sang Prabu ngedengi dinten sumo manis Sang Prabu ngrasuk busana kaprabon sedya minggah dhateng ing singgasana nganti kaplepis dening Kencana Rukmi dan tretes kinten berlian katingal sak klingisi-klingisi gedene dasar klemekan babut Prawendana sinawuran sari-sari tinandha gebak kayu garu kayu cendana sari umpama ana ratus wati kumulane ratus ngantos mantan sak sada lanang gedhe dasar lebutan lar bagak kanan kiri ngantos meber Gondoniro dhateng ing pangoraan jaba Gondoniro tontong sedap lanjut ana ing paseban jaba kinayapan para budaya tari-tari serimpi rencang para inyo para ceki bantanggung menanggung banjoko kaloro-loro praman sunti sanga nanting upacara som-som dilapangi don kencana payung agung tonggol naba payung aruna banyak dalang garba walepa banyak dalang werta sejati gruduk mak gruduk
lenggah pating treplek wonten kanan kiri Sang Prabu ngantos ilang kamanungsane Sang Prabu Respada nalikane Siniwaka yayah Sanjang Tunggal ingkang kapinjon nelang-nelang jagat lah dene ingkang wonten ngarsa dalem menika pepating raja gagah perkasa grendha ing bangsana langit amit-amit gawat liwat-liwat sinten to ingkang andhar ben asma Ragyana Patih Gantawiyasa asmane inggih Gantayasa wonten pingring Patih Gantayasa sebane para mantri bupati para nayaka raja boten wonten swantening menapa-napa namung midhangetaken oceng kukila ingkang samiya dodok-dodok wonten inggiling Mandera sesarengan swanten Ibu Waranggana kaeling kan gendhing Lokananta andal aserting penggalih wonten ing lebeting Pandhawa Agung ing negara Giling Wesi ngantos ketingal ngalambe
Panjenenganing suneniti ambering paseban lan ora luput sumendang pinara sakta kang pinareng ana ing ngarsane panjenenganing sun kaya dening Yayi Patih Gantawiyasa Yayi apa nyoga kanthi raharja anggonira sebo marmaning sun
ngaturi pambagi menyang ing jeneng para bagya sapraptapa. Oh kumrawalan asta nirana kocok tampo ing bocah ing brana menambah mrengsri nara pati monggen ngayo Gusti kadidam saderengipun matur Gusti dalem kadidam ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk katur wonten handhapipun pepodo kawula nok. Oh iya adi iya Gandawiyasa pangabektinira Suntapa kanthi lega legawane penggalih lan ora liwat puja pangestune marmaning sun enggal tampanana gumrawalan kanggen dal nampi kula cadhong tangan kula kekalih kawulingga wredaya kabatak wonten pucakipun ritmo kula mijil saking ing Ratna Kumala Gomala rema-rema sayuta logotipun kolangkal getih ana handaging ana sumerambau dhateng dasat Panaraga handadosaken jimatipun rayi panjenengan dalem gesang wonten nahayu ngerca padha ingkang sinuwun yo adi kejaba sangka iku Adi Gentawiyasa mula bukaning Adi para tak timbali ana ing sanjeroning Pandhawa agung ing negara Giling Wesi ora ana dhek sing wajiban nrimo dawuh saka ing marmaning Sun Adi mung kejaba kahanan para mula bukaning dhek para ado panjenenganing Sun awi-awi bareng cedhak panjenengan sun raketaken para aja ngrumangsani peparing geganjaran kang rupakna dodol kang yaiku rasa goreh kelawan manis aja Retenana dhek wawakiling pun kakang kejaba kahanan para Adi kaya paran dik kaya paran kawulaning sun simanggon ana ing karang perdesan pisan kaping pindho sekeng para prajurit kaping telu Nayaka Praja apa yoga kanthi rarjo apa ya padha waras jajal matura kang terwaca aja nganggo reka perkewa apa-apa. Oh iya oh nuwun nggih Gusti menawi paduka nuwun titip priksa dinten kelenggah sakadang para prajurit ingkang samiya
sowan wonten ing Pendhapi Agung wonten negari Geling Wesi ngantos ngangge busana petak ngempal dados satunggal kapiti saking ing Mandara kados dening Kukila Kuntul ingkang kapijon leboh wonten ing ler-leran mekaten niku dadi ingkang sinuwun ingkang ngagem busana cemeng inggih ugi ngempal dados satunggal kapiti saking ing Mandara kados dening Kukila Dandang ingkang kapijon rebut pencokan mekaten dadi ngagem busana kuning inggih ugi ngempal dados satunggal kapiti saking ing Mandara kados dening Kukila Kepodang ingkang kapijon rebut pencokan mekaten menapa menika boten anambahi bingahipun Gusti kula Prabu Respada ingkang lenggah wonten singga sono kraton Geling Wesi ingkang sinuwun nanging lajeng kok wonten gosok wangsul ingkang dumawah wonten panjenengan dalem romasipun ingkang abdi Gusti menawi paduka kapinujon neng kados dening Sela menawi paduka kapinujon mening kados dening Tirta ingkang perwantangan boten kersa ngandika dhateng rayi panjenengan dalem pun patih Gentawiyasa menapa ingkang sinuwun ingkang dados jamengipun penggawe nggon kawula nuwun sandika dawuh dalem kaya mati mati yo nata agung ing negari Geling Wesi jejuluk Sang Prabu Respada sinengku atur ira warangka dalem ing negari Geling Wesi pinaringan asma Patih Gentawiyasa jumlane manggalih pindha lata ketaru ing Tirta mireng rata gegodhongan ketaru ketendhang dereta banyu jumlane panggalih kadodening kayu watu ingkang ketempuh ombak ing wari on teka Silemah kambang jeroning nol solekan ngantuk menapa ingkang kabatos rinten kelawan dalu boten wonten malih tamu dok rikala semanten wantawis kirang langkung sepeken tamu menika lah dene tamu menika pinaring anasma Raden Kuswa Narendra klan ingkang rayi Berjogopati asmanipun putra saking ing kraton Jurjanapura
putra-putrane Sang Prabu Brajanggara. Piyambak menika sedya nyuwun basiting kraton Geling Wesi kahanane niku. Mila dipun utus kerantos wonten alun-alun kraton Geling Wesi Raden Kuswanalendra lawan Raden Brajanggapati. Datose Sang Prabu Respada kok nyala wedi sing kaya mengkono. Lah mongko ratu ing negara Jurjanapura Brajanggara iku putra-putrane Prabu Ramawijaya. Kepetang putra wayah Raden Kuswanalendra kelawan Brajanggapati. Kok lajeng andhar prisipat sedya nyuwun basiting kraton kok nyala wedi menika batose Sang Prabu Respada niku. Mila den rasa-rasa tansaya krasa kagega tansaya ngranon boten kersa dawuh tamahan dawuh kaya nahan sekar to aru mamang nono netra kancing kara ucanya karni tambah ira meninggal ira suku loro kaki loro sembah asta suku netra tuwin karna wantak loro kang kinarya sengkalane mongso Sang Ripati manjing Dewa jagat Sang Hyang Binathara Dewa Yobatara yo yani yo ora sesuk apa sing dadi atur para menyang ing pun Kakangge para ya wis ngerti dhewe wis ana kira-kira 5 dina tegese sepasar pun Kakang nrimo tamu saka ing negara Jurjanapura putra-putrane Sang Prabu Brajanggara kang asma Raden Kuswanalendra kelawan Raden Brajanggapati menawa netepno dawuh dewa iku jarene Kuswanalendra menawa netepno dawuh dewa kono sedya jongkeng kewibawaane pun Kakang sedya dijaluk basiting kraton oleh ya dijaluk ora oleh ya dijaluk lah mula bukaning adi ndak utus ngranti ana ing alun-alun kraton Geling Wesi kaya marang adi Adi Gentaya so oh nuwun inggih ingkang isinuwun menawi mekaten hadi dalem pun Gentawiyasa
dados tamengipun negari Gusti sampun tumapak dipun suwun wonten paribasan dedumuk batu senyari bumi kula tohi toh raga lan toh nyawa menika oh ya syukur yen panjenengan mengkono iki dina tatna para wadyabala yen perlu rangketen Kuswanalendra kelawan Brajagapati wadi lah dening kono umpama bangga atas wong loro bloko mosok prajurit mahewewu ora bisa balekno ananing Brajaga yaiku Brajagapati kan Kuswanalendra ngestakaken dawuh ingkang sinuwun benjang menapa ingkang abdi Gantawiyasa ngetakno sekadang prajurit Gusti yo aja kaya bocah maneh-maneh Sang Prabu Respada ngrampungaken dawuh sumedya jengkar saking ing pelenggan mondhot sapu tangan sutra Dewangga kakebutaken kadodening miring-miringa jejere Gandewa Baya sediamu jotos lawan Gusti Prabu Respada balekno Kuswanalendra lawan Brajagapati iki dina ana alun-alun kraton Giling Besi Sandika Dawa